Makanya birru walidakum tabarru Allah hukum. Bektiyo ning wong tuamu, anak-anak musuh. Padha manut marang seli. Pasti ya, pasti. Jadi cah wedok aja sok ngapusi wong tuwa. Wis lek rabi oleh bajingan muncul ngono. Lho. Aja sok ngapusi wong tuwa ya. Ya. Wis lek rabi oleh lunte muncul ya padha. Ya. Dendane lek ngapusi wong. Lho, ala-ala rupa wong tuwa kaya tungkel diudeng-udengi. Lho, ora nek sing elek apa lahir sing apik anggih. Breng ngono to lek ngulali. Ora nek sing tuwek gak ana sing no. Paham? Hormatilah. Telah wong iki pinter sundul langit. Tapi lek mlaku lali karo dalane. Mesti entek-entane bingung. Breng ngono to. Kita perene ngono ya. Toh pinter kaya apa sekolahmu. Tapi lek tak ibaratne kowe mlaku lali dalane jebule entek-entane mek bingung kok lali dalan. Padahal dalane urip awake iki Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabil karim wa astaqul qailin libasulakum antum libasulahunna. Assalatu wassalamu ala habibina wa safina wa qurrati ayuna Muhammadin qail idza dunya ahadukum ila walimati falyatiha wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fatihil lima ulika wal khatim lima sabaq wa nasir haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Jalanallahu wa iyyakum minal aidin al faizin amma ba'du. Ashabul kurama masra ulama masyayikh kantong berbagai pro alim sesepuh bini sepuh semawana para bunden kusun dumateng Bapak Sukanis alasan ibu sagotrah ingkang amengku gati ing siang menika. Hadirin saya tahu para tamu undangan ahlan wa sahlan bi hudurikum ayyuhal kiram. Ikroman wa ta'ziman wa tarbiyatan wa mahabbatan Allah. Monggo ngaturaken kanthi agung ing panuwun ingkang tanpa upami kin menapa bismillah wa bi rahmatih kita kapan saged bermajah sedaya silaturahim dalam rangka ijabah dakwahipun Bapak Sukani anggenipun ami woh ingkang putra. Mugi-mugi karawan penyasami swan kawula menika ndadosna amal ingkang barokah fidini wa dunya wal akhirah. Amin. Shalatu wassalamu taimin mutalazimin ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring uswatun hasanah teladan ingkang sainggih agama Islam ingkang kadhasaran Al-Qur'an hadis maupun kias. Mugi-mugi derek-derek makmum dateng Kanjeng Nabi dipunakoni umat ingkang hak piyantu syafaah lan maghfiripun sehingga wilujeng donya semono wonten ing akhiratun bikulin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aturaken sembanuwun dumateng panawat sira wonten khaflah walimatul arus ing enjang menika nunggih kawula katimbalan saantawis kangge njangkep adicara ing siang menika bab awan iki sing baku niku undangane walimah. Di walimatun niku maknane dahar. Jadi undangannya undangan dahar, tidak undangan pengajian. Jadi yang penting mangane orang ngaji nih. Nah, ibarat dahar kundur oleh. Lagi jenengan kundur aku yo balik lah. Pidato dhewe ketara gendenge ngono namanya. Nah, hadirin ya hormati. Memang awake dhewe kadung kedaluwarsa. Ini dari Padang. Tidak paham bahasa Jawa. Waduh dipisui morot pun tidak ngerti caranya ini. Kalau di mata-mata nih ya rumah taman ya. Maaf ya, ini orang Jawa macam-macam. Nanti tidak paham sudah dengar saja, dengerin ya bisu ya. Hadirin, memang kita ini hidup di dunia kadung kedaluwarsa, kadung kedaluwarsa.
Wong urip ning donya ni padha karo awake numpak perahu. Numpak perahu, perahu ini ndur lautan. Lautannya ombak terus. Jadi yo segoro ni yo ombak, perahu ni yo greh, wonge katut, padha mumet maling ngono lho. Kalau saiki usum wongmu mumet, mau kegedean ombake banyu. Lah banyu, air lautan yang namanya badai, walaupun toh kita pikir sepanjang masa namanya jenenge banyu ombak yo panggah ombak ditinggal turu yo greh diwesi yo greh. Itulah masalah manusia hidup di dunia, tidak sepi dari masalah. Lumbang air sing arep entek sing mburi nyusul semono terus, sing arep entek ombake mburi ombak maneh. Dianggap ini Pak Sukani iki mantu anak entek gak enek sing dimantu maneh, wis wayahe isis ya Pak ya. Wah ngene iki tak mantu wis entek, aku isis enak Pak garek layah-layah wong loro ngenteni benehe anak. Alah oh anake bodho duwe anak, putune dititipne mbae mboke minggat kabeh. Tambah wong tuwek-tuwek kok ngopeni anak cilik ruwet. Ya, itu masalah. Dianggap barabi wis enak, selesai masalah. Saya sudah nikah, ternyata tambah masalah. Sitok ilang sitok nyusul, sitok ilang sitok nyusul. Itu sepanjang urip niki ndure perahu. Mula sing kepengin ndak kena ayunan air, yang kepengin ndak kena badai, aja numpak perahu meduna. Sing kepengin ndak kena masalah dunia, metu kok donya beres. Ngono to. Itu masalah. Tahu ndak? Ndak. Wes iki padha nuturi wong budhek ya carane ngene. Makanya kalau manusia tidak kepingin kena masalah dunia, keluarlah dari dunia. Bab dunia tempat masalah. Paham ya Pak ya? Yang baku kita tidak berpikir dengan adanya masalah. Dipikir aja masalah tetap pas bermasalah. Sementing enggak kita mikir ayunan air ombake banyu. Tapi yang kita pikir hanya satu, piye awake diampre selamete. Bagaimana kita usaha bisa selamat, itu saja. Bingung tak Pak ya? Kalau dipikir dunia pangkah ngene iki. Betul, ora cocok dengan program BBM naik. Sok Januari ya pangkah mundak neh. Ya, mau ndak cocok dengan adanya pajak. Yo pangkah diwipil pangkah. Makanya kalau kita berpikir yang seperti itu percuma. Yang penting biar masalah dunia silakan kamu berjalan, tapi yang penting kita selamat, saya dengan keluarga, dunia sampai akhirat. Tidak lain kita ya harus gundalan agama. Yang baku ternyata hidup itulah harus berpegang agama yang teguh. Oh kita lepas dari agama, berarti kita ini lepas dari keselamatan. Hadirin yang hormati, itulah masalah dunia. Makanya nanti mempelai berdua, kamu semakin lama bersahabat, semakin dekat kamu bersahabat, semakin tampak segala kekurangan setiap manusia. Siapa namamu? Namamu siapa? Heri. Ya Heri. Kamu sampai salah. Kowe sapa ngono? Lho cah kene kok di sana. Sapa? Alvin. Ya. Suatu saat Alvin akan tampak segala kekurangan pun juga kelebihan. Heri pun juga gitu. Akan tampak semua kekurangan, tampak kelebihan itu dalam rumah tangga. Semakin lama kamu bersahabat, semakin tampak segala kekurangan maupun kelebihan setiap manusia. Ini Pak Sukani guyang-guyu oleh mergo daya cek akeh. Ya gini sesuk iki ketara rung
Bayar terus ndase cekot-cekot aja sesuk. Nek dhewe. Nek dhewe. Lah liyane. Guyang-guyu rung masalah. Rung masalah. Kon guyu gangnya. Itu manusia. Makanya yang penting mempelai berdua saling memaafkan atas segala kekurangan. Itu kunci utama dalam rumah tangga. Kamu semakin, lihatlah pohon, semakin tinggi pohon itulah semakin besar tiupan angin. Semakin tinggi cita-citamu, semakin besar godaan dari arah manapun. Nah, itu pasti. Meneng-meneng gak ada apa-apa, roro bojo minggat. Oh, meneng-meneng lugu penak-penak. Ya, roro bermasalah, aneh geblak. Nah, itu masalah. Ya, makanya semua kita kembali fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ilallah wa rasulih. Kita kembali apapun bentuknya, ruwet leopoe, balionya kan Gusti Allah, kita kembali kepada aturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, termasuk Heri nikah sama Alfi. Maaf. Wong tuwek ki duwe kewajiban ning anak merno telu. Siji, murabbir ruhi. Ngitik-ngitik anak, ngopeni anak, ya. Mulai lahir sampai balik umur 15 tahun, hak kewajiban penuh memberi nafkah adalah orang tua. Jadi wong tuwek ki lek wajib ngingoni anak mulai lahir teko balik iki murabbir ruhi apa benjo mati ngono tok. Paham? Dene engko bar balik lha iku bar umur 15 tahun delok sik anake. Lek anake dik gelem mondok golek ilmu, dik gelem sekolah, wong tua dik wajib ngingoni mergo apa? Ijik dalam keadaan taklim. Tapi bar balik wis gedang-gedang sak mono-mono kuwi wis dak sekolah, ndak ngaji, gak nyambut gawe. Wong tuwa ngowahi pangan awakmu sunat le. Ngingoni kenek, ndak dingoni awakmu ora apa-apa. Bongko ben. Wis ngono ae. Ayo, rasain lo, ngono ya. Mudar ndak apa-apa. Apa mudar? Gak tahu. Wis dead. Di sini mudar bahasa Inggris. Mati. Ya. Makanya kaya awakmu terus nih dalan mek ungklak terus sekolah ora ngaji ndak nyambut ora gocek wong mati yo ben ngono gak masalah. Lu ngopengmu. Lho ini agama ngono lho. Agama. Lho kene awakmu ndak nyambut gawe. Ya, ndak ngaji, ndak sekolah. Wong tuamu jek ngingoni sangke apike wong tuamu lho, Nduk. Lho. Sangke ape wong tuwa ndak nyapa apa jek dingoni. Wis, krungu? Krungu cangkemmu lho nek. Ben tak ngerti yo ben salahe rabi oleh wong Jawa. Hadirin. Jadi orang tua wajib memberi nafkah kepada anak mulai lahir sampai umur 15 tahun. Sesudah umur 15 tahun, lihat dulu anakmu mau sekolah ngaji enggak. Kalau enggak, orang tua hukumnya sunat. Memberi nafkah boleh, enggak masalah. Coba. Buat taklim. Wajiban orang tua kepada anak adalah mendidik agama. Mendidik ilmu kauniyah, ilmu diniyah, ilmu ini carane golek dunya, ilmu ini carane golek akhirat. Ini kewajiban wong tua. Yang nomor 3, wat tazwiji. Wajiban orang tua. Yang terakhir adalah menikahkan anak. Sesudah itu habis tidak ada kewajiban menurut perintah dari hukum agama. Makanya lek wong lek serabi sing wajib ngegekne omah ki dudu mara tuwa. Krungu pengmu.
Sing wajib ngekekno omah bojo wedok dudu maratuwa. Ya dudu wong tuwa, bojo lanang. Ngerti? Lah ndak iso kongkono tukang krungu kowe. Ngono. Ya. Apa itu tukang? Wajiban sebagai memberikan rumah tangga, bikinkan rumah adalah sebagai laki-laki, bukan mertua, bukan orang tua. Dagene wong tuwek engko nyumbang glugu nom, nah, iki siji urusan. Sangke apike wong tuwa, ora nyumbang sengon bengkong ndak masalah. Sangke apike wong tuwa. Ini menurut hukum agama, menurut hukum negara. Karena anak-anak aja mek kita itu tur perapatan ulang-walang kering terus bojo musuh mbok yop ning ndi ini dipikir. Lho. Oh nek cawe wedok pantes bal-bal. Golek arepe pacaran tuku pangsite duwite eketane won. Atusan. Barang janak sitok jangan kata serapati ajak tembring cangkemmu ya Pak. Wita itu rokok Marlboro. Barang janak sitok ngelintinge mbakone rapati ampok. Ini perlu saya sampaikan. Ya. Rumah sana bojo dingani-ngoni kon metang-meteng ngene trimo. Yo ndak rek. Enggak. Makanya kita punya prinsip. Yo, kerja dulu. Kerja. Itulah yang terakhir. Sebagai kewajiban orang tua kepada anak adalah tazwij. Les nikahnya anak wis entek kewajiban. Nah, sesudah itu kene wong tuwa engko nyumbang apa-apa pancen sangke apike wong tuwa. Hadirin yang hormati. Kewajiban yang ketiga. Sebagai lelaki ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Yang paling baku adalah Heri mengajak sebagai istri dan warganya membimbing kebenaran, keselamatan dunia sampai akhirat. Siji, tolong istrimu diajak. Apa isa? Bahasa beneh ini kan apa? Apa beneh ini? Ngerti. Pengertian sama orang tua. Maupun mertua. Nih, apa ini? Jempolan nek cara Jawa jempolan kamu apa? Oh, jempolan, jempol. Ini ya jempolan ya. Ini orang tua, ini mertua, podo jempole. Lah ya dah. Podo, iki wong tua, iki mara tuwa. Podo jempole. Ojo pisan-pisan kaduk wani kurang duga karo wong tuwa. Telah ngaji tirakat pirang puluh tahun. Yo, toh sugihmu sepiro. Pangkat entek-entekno. Profesor, doktor, insinyur, MBA, MM, MSc. Tak rane pangkat. Toh kondangmu kaya apa? Telah beguru sak tanah Jawa entekno pengen jaduk. Mangan gotri entek 6 rit. Ya. Gedang entek 8 hektar. Tapi lek cek kaduk wani kurang duga karo wong tuwa lah tak tonton le kepleset peloke bongko kowe tenan. Tenan kesereten ngene semaput kita omong. Ini perlu. Makanya biru walidakum tabaru alatukum. Bektilah pada orang tuamu. Anakmu akan baik kah? Baik pasti. Lah wong tuwa wis ngomong. Lek wong tuwa sugih anak iso dadi ratu, tapi lek anak sing sugih wong tuwa iso dadi babu. Lah saestu lho. Dijumlah kowe barang kowe. Ha piye lho, ngene iki iso dadi ratu lek mergo wong tuane ndek dhuwit ah. Nggih. Ngene bapake masuk angin apa ngertine. Dipatang dina 2 turu blas.
Legur mikirne anak wedok mek kaya ngene pringas-pringis duduk bahagia ndase kuwi to. Ya. Elek-elek anae diundang rene anggitmu. Dileh kono muni dialon-alon. Terus apik-apik ku ben mbok undang neh ngono sirmu. Yo ora iso sak sirku kapok yo aja ngundang. Wis ngono tok, undang yo wali man ora pengajian tak. Gelem rungono ora gelem yo wis ngono tok. Ora mbok percaya ya ora apa-apa wong aku ya dudu Gusti Allah, aku ngono tok. Ya, hadirin. Makanya kami doakan mempelai berdua barokah dunia sampai akhirat. Tapi Nduk, lamun tau aku sok lakon sugih karo wong tuwa sing ajeni ya. Sing ajeni ya. Kadang-kadang anak sugih peh wong tuwa ndak duwe moro menggeh-menggeh panas-panas yo emak teko peneran takon ngejakne nduk. Lho. Apa rumah samu gede balmu anggitmu? Hanya ndi lho nduk? Yang pasar. Anu mak, kacangnya gerek micili tambile ning kalau gerek marut nggih kenceng gerek mepe. Ki yo cek raimu kuwi yo. Wong tuwek teko-teko ndak dimulyakne nek direh kone wange. Ngerti ya, Mbak? Muga-muga kene ndak enek ya. Krungu yo kupingmu. Lho kaya ngono nggih pendono. Neng lek wong tuwa pancen teko kangen karo putune. Endi dole, endi putuku, lungno. Memang baik kangen karo putune. Ya lek mbahmu kangen karo putune, lek nagih utang. Ini priye ngono ta ya? Nah ini. Ingat-ingati. Makanya yang penting kamu mempelai berdua taatilah orang tuamu. Sungkemilah orang tuamu. Ya? Kamu kembali ke Padang apa di Jakarta? Jakarta. Di Jakarta maupun di Jawa sama saja. Doain orang tuamu, ya. Rabbi firli wali walidayya warhamma kama rabbayani shaghira. Ya, setiap salat, ya. Insyaallah. Telah ndak usah beguru sing aneh-aneh. Gak usah dadi wong kondang. Tapi lek bekti wong tuwa. Toh ning endi ae. Dosa niku sak donya niki, Pak. Nggih. Kabeh karo Gusti Allah jek ditutup. Urung dibuka. Kejaba sitok. Sing ndak ditutup karo Allah Taala. Dosa karo wong tuwa. Wong lek dari dosa karo wong tuwa. Mulai donya sampai akhirat tetep wirangan. Tolah amang titeni. Wong lek wani karo wong tuane. Sampeyan titenon. Neng ngendi ndak kajen. Ngomong apa gak nek wong ngenggep. Nyambut gawe apa ndak kasil. Sampeyan titeni pun. Kuwi jane kualat karo wong tuwa. Mendingan orang tua masih hidup. Mohon maaf, sungkem. Lah wong tuwa mus mati. Nggih. Mbok dikerokne maesan tek 8 mek glege entok bongko mangkane. Banyak dolan-dolan nggih. Silakan. Dolan silakan. Sepeda motor monggo. Arep mbok cun up motormu dhewe. Nggawa HP silakan. Tapi ngerti karo wong tuwa. Wong tuane bengi wayah turu penak-penak njlosere sikil ben rada totok. Bengi-bengi kelingan mau ngerit sore bengi-bengi nggawa ting nyunggi rengkek krungu. Budal nggep. Blok. Ya. Bapake bengi mari ngeblok nyunggi damen pisan. Ya, nyambi ngarit. Eling-eling duwe sapi gaduan. Sok lek gedhi leh mantu kene nggih mantu dapurmu krungu. Ngono ta ngomong cah saiki. Wong cah saiki iki di rah prasaane yo ndak ngerti, dilus ora paham,
digetak mutung ya didet cangkeme kuwi ndang bar. Ngono saiki. Wis pasar karepmu ra karepmu kapok ya aja ngrungokne ngono to. Ya. Wis mari muga bapake nyengkakne mopok sesuk ndak iso ngewangi tandang jam 11 bapake laut balik ngewangi usung bawon nyangking damen pisan ku bar beduk nyengkakne kerek ya nanjing gedak buruh mboke mulih nggawa bawon ya dipepe deplok lek metu berase digodhog lek empuk diulangne cangkemmu ben njaba angka ngono. Wis ngono ae nek saiki. Ngono anake ning dalan mek. Halo sayang, sayang mangklekmu wae. Sawangan mbokmu wae ya. Sawangan wong tuamu. Oleh silakan tunggu HP. Bahkan sebat ini entek ngitung full masih. Zaman kemajuan, silakan bawa HP. Bahkan baku letek mah kudu duwe HP. Iya no. Nah, baku letek lan di HP nek pesanan tahu. Ton kaston, kowe napa nah? Gawakno tempe 5 ya wo ya. Ngono. Le, agli terus anggoleki. Engko batine entek ngitung pulsa. Mulai silakan monggo. Ngarep nggo HP le. Cu. Mbak bledek selamberan mbok mung goleki. Toh, ya toh. Apa mak? Mendung le mulya. Oh wis gerek nyungguh ya ngono ya. Iki terong wiji urip ning paran ngono. Iki perlu ngarit, tandur iki nggo HP lho yo. Lek pisan teko kok Padang. Moro rene. Ya. Oh, bae, apa? Bisane teko. Hei, pisan teko. Akhirnya tanduran yo balik. Iso pisan mampir warung golek utangan tempe goreng. Dihormati bisa nek ora apa-apa silakan monggo. Ya. HP monggo tapi kudu ngetepo Srira. Ibuku ki cek nyapa, bapakku ya apa penggaweane. Ya. Oleh silakan maca afi monggo. Nek ya kudu sikon to. Terus situasi dan kondisi. Ora penggawean bengi maca afi, afi junior. Berarti takoni mama kemana? Mama masih derep. Mama derep. Papa ndaut. Itu mun papa ndaut. Ya. Oleh silakan. Monggo. Niki sing urama ta lah. Urama. Hadirin mati. Itu perlu sekarang pendidikan pada generasi muda. Tapi saya kira nanti kandhani ngono ki ya pringis garangan nek domong ya ana. Ya. Ini hadirin. Lulus ora apa-apa. Biar nanti tahu akibatnya. Makanya birru walidakum tabarru Allah hukum. Bektiyo ning wong tuamu, anak-anak musuh. Padha manut marang seliramu. Pasti lho, pasti. Dadi cah wedok aja sok ngapusi wong tua. Wis lek rabi oleh bajingan ucul ngono. Lungo. Le. Aja sok ngapusi wong tuwek ya. Ya. Wis lek rabi oleh lonte ucul ya padha. Ya. Dendane lek mung ngapusi wong. Lho, ala-ala rupa wong tua kaya tungkel diudeng-udengi. Lho, ora nek sing elek apa lahir sing apik anggite. Ya prene ngono to lek ngono. Ora nek sing tuwek gak ana sing enom. Paham? Hormatilah. Tolah wong ki pinter sundul langit. Tapi lek mlaku lali karo dalane. Mesti entek-entekane bingung. Prene ngono to? Kitabe nek ngono lho, ya. Toh pinter kaya apa sekolahmu. Tapi lek tak ibaratne kowe mlaku lali dalane, jebule entek-entekane ya mek bingung kok lali dalan. Padahal dalane urip awake iki Gusti Allah. Kan ta? Dalan urip Gusti Allah ta iki. Aja lali karo pengiran. Iso wujud urip ning donya mergo Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja lali karo aturane Kanjeng
nabi syariat Islam. Awake dhewe iso lahir teko donya. Tak takok, pemimpin tung isor rebuk wong isor ibumu. Isor ibumu apa isor rebuk? Ibumu. Tam. Iki dalanmu ya, Nduk ya. Dalanmu ya. Kuwi ndak disogrok bapakmu ndak lahir potonganmu. Apa yang ngono ta ya? Tenane lho. Lho lek ndak jogrok bapakmu ndak lahir raimu domongi lho tak. Lho mulane bektiyo ning wong tuamu. Bapak lan ibumu kowe iso melek ning donya muga wong loro kuwi. Gue tak ibarat nih dalan lek ditoto ya Pak ya, sing legok dibruk, sing geneng dilongi ya, bareng mbok saponi resik iku mloka mlaku ning ndi lek penak. Gini apa mboten? Lungguh sak lungguh mlaku sak mlaku penak. Mergo dalane mbok dandani. Lek dalane mbok paculi, liwat to, ku sing jongor ya awakmu Dik. Enek wong urip bodho gejongor-jongor mergo kuwalat karo dalan. Pikir ndak? Sugih wong sepiro saklek itu modele. Ning Jakarta rong suwe. Ngapain lo, Pak? Oh, halah. Oh, bapak nyugi damen rasain lo. Mul karo Jakarta kone cangkeme omong ndak karo-karuan. Piye gue ndiasmu kuwi idek ndakmu kuwi apa? Omahe Tejo mbok ya awakmu ngono mbok wis. Bagaimana lo dupak cangkeme yo. Enggak usah. Itu biasa. Hormatilah orang tua. Sungkemi. Tolewe dolan ning ndi. Monggo. Nek karo wong tuamu taat ana tenan. Wis to, ajen wong tuamu. Besok rabi cek diparingi mulya. Ya. Golek rezeki cek diparingi penak. Sak sobo paranmu ndak kuwirangan. Noleh golek sandang pangan lan papan diparingi gampang. Mergo sak bare wong tuwa ki Gusti Allah. Riye ngono ta? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsana. Kowe kabeh aja nyembah saliyane Gusti Allah. Ibadah sing apik nek karo wong tuwa sing ajen. Ini. Itu dolan-dolan. Nek pokok karo wong tuwa sing ngajeni insyaallah. Toh kiai ritek. Kondang ritek. Nek kok cek wani karo wong tuwane lah tenan nyuwuk mandi tak delok wong ya. Tenan. Toh nyuwuk ngidono bayi mak jelukru didutok ta. Oh rene apa-apane. Yo. Bab bar mbok wong Gusti wong tuwa ki lawange pangeran. Lho lawange mbok tutup. Kowe arep liwat endi? Ringo ta? Toh ndonga sampe mlentung gusimu ndak kasil. Yakin. Lho ndak peduli. Pokok wong kok. Ya. Makanya saya ini kereng Pak lek ngandani bocah ning wong tuwa. Lho. Sapa jenenge? Alfi, tak doano sugih ya. Ya, tak doano sugih dunya, ya sugih akhirat. Selamat dunya, selamat ning awakmu tak dongakno dadi orang kaya. Sok lamun wong tuwa dipundhut pangeran. Lek nyelameti sing pokro ya. Krungu yo. Krungu. Lho dadi anak ki penak lho. Cilik digedhong, dibopong, digendong, turu dikerobong, dikeloni, betake banjur dibadhok kire. Apa yang ngono ta ya? Iya. Cilik digedhekne, gedhi dibenehne, beneh dirabekne, rabi diragati. Gawe omah disumbang raketan glugunom. Mati ditinggali warisan ku cek penak dadi anak iki. Iyalah. Wit kambil garek ngitung, kambil garek ngerontoki, lemah garek nggariti, petok garek nyuweki, wis penak to. Mbaya ngono to anake. Lho ngene kadang-kadang sugih ukur-ukure nylameti wong tuwa ya ndak patek pokro. Kambil gelek ngerontoki ngene kon ngene serundeng persise ayo muni yo.
Apa rumah samu wong tuamu ki mentok mbok kirim ampas yang gitu. Ya. Kira diomong ini kebablasan kok yoan. Entuk-entuk lho. Jenenge anak papat ya sugih-sugih. Nyewoni mboke gembrah, udrek-udrekan. Ki piye ton? Sing nom dhewe takoni karo sing tuwek. Iki nyewoni mbok ki dadi sitokne mah kene apa dhewe-dhewe? Sing nom nyauri, ya dadi sitok nuju ben ketara lek rukun ngono ya. Ya? Jane ora ketara rukun kok yo asine. Ora ketara rukun jane. Lek urunan mek titik. Ayo mun ya. Ngono ben ketara rukun. Padi lek urunan ben seti. Bab lek nyewoni dhewe kan akeh ragate. Jane Kian lho Kang. Lek rung bar sewune mbok sawah pekarangan jadi dumsik. Sawahe ngenteni bar sewune lek ngono ta? Nggih mboten. Padahal barange wong tuamu sing ditinggal warisan iki selagi jek urung mbok dum hukume jek eneke wong sing mati misal. Dudune anak nek sing mati. Dadi lek rong didum kowe mangan imbajing jenenge. Ayo, pikiran ta? Selagi jek urung didum hukume jek nek sing mati. Tapi lek didum kuwi neke ahli waris. Jadi lek randang didum kok melok mangan kuwi jenenge bajing. Dudu teke kira nembung. Ya berarti ngono ya pikiran jajan. Oh ini hukum. Terus lek kingkong ge nyelameti mbokmu. Berarti mbokmu ki selamatan dhewe ngono lho. Ayo. Anak urung nyelameti blas urung mbok dom kok. Kok iso muni sok lek rubar sewune aja didomse lho Kang. Ndak ilok, heeh, raimu ra kelangan kok. Berarti kuwi kapan lek mun nyelameti wong tuwek kapan wong wijikne wong tuamu. Ayo pikir ndadeli prene ngono malian. Ngono muni nyelameti wong tuwek kapan nyelameti. Mulakno sampe sak turun-turun anak putu musuk sara, kualat asine. Lek randang dene saiki kebablasan lho ngoyo anu. Ini hukum. Banyak wong tua ndak enek yo ndang didum sing tata, sing padha, sing rata, sing lega, bar yo dilumpukne bareng nggih nyelameti wong tuwa iki baru anak nyelameti wong tuwek. Didume urung kok nyelameti lho kapan nyelameti ya. Kepara iki rewang campur ngutil ngono malah. Bapak rung dibudale nyolong keris kok. Ya. Mbok disiarne nyolong jarik pisan. Gitu sanak piye kok ngono pengen uripe penak. Saya yakin ndak tepak kabeh. Nek ndak tak eleni saiki kapan arep ngelekne. Wong petuk yo saiki iki. Soal pegel ora masalah, aku bar mulih ngono lho. Mbok rasane aku yo ndak krungu lek penak to. Penak-penakan. Nek ndak percaya terus no lek pengen ketere-tere ngono lho penak. Nggih. Di loro anak perkara warisan ojo sampai tukaran. Dumen sing legowo. Dene engko enek tunggalmu sing gregetne. Biyen nalika wong tuwek jek urip kabeh wis tau diwehi cengkali 500 sawahe. Kebunan cengkali 500 dual minggat ning Lampung. Barang bapake mati, mbake mati entek mulih jaluk bagian neh. Adik ya omong. Lah kena biyen wis diwe to Kang. 500 sawah, kebunan kali 500. Lho, kae ngono lek ngwehi bapak. Iki warisan kok. Wes. Piye nyauri piye? Piye? Bin. Lek awakmu cah meneh. Wis to lek njaluk. Wae ana neh. Wis Kang milya ngedwala sak losmu, cah-cah sak barmu wae. Entenono, wong es mangan wareg mesti gek ngantuk ndak kena ndak. Wong es mangan wareg bar gek wareg ana Kang kowe kudu kas ndengkluk le bongkok itu ndak kena. Wareg wae ana.
Tolak perkara warisan. Aja geger. Sampeyan rung tau roh dendone siksane wong ahli waris. Nggih. Wong iku lek ning kuburan lah. Kak demi Allah, kula niki sumerep ngono lho. Aku wani ngomong niki mbuktekne siksane wong rebutan warisan. Asli dipantek cangkeme jebus cengel. Cepne lemah. Wis ndak iso apa-apa. Mula wong tejo kene kepengin dipantek cangkemmu. Ya. Ya. Ngrebut warisan le. Mulane umume wong menang warisan isara. Ndak iso mangan, cangkeme ngemut pantek. Percaya karemu ora karemu, pegel-pegel lho. Aku rene diundang sampe diundang. Sampeyan diundang mangan, nyapa bar mangan radang balik. Krungokne mah gembrebek malah. Ngono tok. Iya jendak kepak blas iki. Ya. Ngerti? Selamat ya. Sing apik. Doa orang tua, nyudakai orang mati, yang baik. Wong lek nyudakai wong tua sing mati. Sing oleh ridane Allah. Wong tua nampa kiriman dungane anak lan sedekah. Hak Pak, kula niki mbuktekne kula lek waleh teng donya ngluyur ning alam barzah kula niki. Yo tenan melok piye? Kula tak tinggal pikiri kono ya. Marem. Wong tua ki marem. Masyaallah, donga. Dongaul ghaib lil ghaib la yuradu. Dongane wong alam kubur nek sing ditolak karo Gusti Allah taala, kabeh mustajab. Engko lek ngirim wong tuamu kebenaran, wong tuamu lega ning alam kubur, donga ya Allah, ya Rahman ya Rahim, mugi-mugi anak putu kula sing teng donya. Ya paringi barokah donyane. Gampang lek nyambut gawe, benjing lek ngirim kula langkung sae timbang niki, dijabahi. Mula ana umume wong sing sregep ndongakne wong tua nyambut gawe diparingi Kang Sari ki oleh dongane wong tua ning alam kubur. Sing percaya ndak percaya karepmu banyak yo kafir. Mulai. Enak penan to ya. Jadi sing ndak percaya alam kubur ya kafir ngono ta migurane. Lah sing ndak percaya saiki buktekno ndang rono ngono. Ya. Wong mati iki dikirim teko kuburan apa ora? Ndang ngacung salah sitok. Buktekno ya engko ya dipidaki ditelon di tulung dinani ya dipitung dinani 40-an pendak pisan pendak pindho satusan sewunan engko bar sewune kok ndekne apa-apa kowe bali wong-wong kabarono. Jadi mangko kan cangkem lho ora roh datur angel ngomong ae lek ngono ya wis dak buktekno ya ini bektilah orang tua nomor 1 nanti akan mengantarkan kamu selamat dunia sampai karena doa orang tua. Ya, penting. Tenan pin. Aja pin ngaspenis penerang-penerang tak gejoh tak asmi tambahan. Apa itu gejoh? Enggak ngerti istilahnya. Yo, rabi kaya wong ra iso omong to pin ngene. Ndak ngerti omong mungkin blas. Ngerti? Sing apik lek nyelamet wong tuwa lamun to kerejeken kene ora kerejeken Pak wong slametan ki ora wajib sak tekane kuat ngundang ya ngundang ora kuat ngundang ya diterne senajan mek 5 besek ya ben ya bar yo ngono to ora sah ngoyo-ngoyo nek lek enek sing pokro lek enak to ya ngono lho kuwate wong 10 ya ngundang wong 10 ora kuat ngundang ya sesang undang diteterne ngono tok padha mawon jane ngono dadi anak jenenge nylameti wong tuwek megengan pitik 50.000 lho kluruk ya wis banter ya wis diundangne wong papat didum ya wis pokro ngene ora wong wedok pasar nglingi golek pitik oren kelon ndas gulu Andane ngomong yo ton malah racak matamu kuwi apa. Nyelamet wong tuwek gara-gara suwi tok ne piye jel ya. Lha teko kuburane gendas dulu kaya mesti pitik ngene malian. Lho mbokmu bodho mlu ayu kabeh. Wedi enek konvoi mesti pitik ning kono. Lah awake ora enek kok. Cek ndak iso muni. Padahal jago ki lek dibeleh, Pak. Jago lho ya, lek dibeleh. Iki teko alam barzah muni. Lapor kok
Salihhatun ngono lho. Oh iki sing kirim jenis Salihah. Atun muni wong yo genep soalé ngono lho. Bisa kluro. Lah piteren tau krungu lek kluro. Semenenge nyucuk matane mbokmu cuk ngono tok melana. Oleh. Tapi yo mbleh jago yang kurang ditambahi ngene ndak apa-apa. Ngono ya. Aja mek swiwi tok ya. Nyakar matane mbokmu lek ngono. Ora tak mentalakne ya ora ngerti tenan kok ya. Tenan. Sing pokro. Nyambil goreng kentang 4.000 ya wis gedhi-gedhi. Dirisi ya pantes dirasakne ya enak. Ngono to omah campuri suwek. Lho yo. Cangkeme mbokmu brentol kabeh bendabo nyenyet cangkeme mbok. Gak telen. Cangkeme mbokmu keroken ning ngono. Apa rumah samu lek ning kene suwek ning kentang yo apa enggak suwek lho, Tun. Ngono ae. Dene. Lah ngene ora ngerti tenan kok Yan. Ya. Dinanak papat. Sugih-sugih. Nyewoni mboke urunan. Yo yo tuku wedhus bianting tangan sitok rabat undangane 700. Lah piye anak papat yo undangan dhewe kok. Ya. Akhire wong wedok roh lek sewonan. Sore bodho becek. Eling-eling sewon gembleh wedhus lho ya. Ora rono. Kok kono sing becek sore-sore. Ero. Takok, "Yem, giem." Apa? Wi buncis apa wedhus ya? Lek ambune kaya wedhus tapi rupane kok kaya buncis. Krungu. Krungu ping. Yo jajal to, nah njupuk diduk dipangan. Loh, lek baunya bau kambing tapi rasanya kok buncis. Ngerti? Kuwi jenenge buncis kuyuan wedhus. Lah piye menye wedhus sak kepel. Godhog perseroke ditus. Jeleh ning manci dunggane jero lemari. Juoki buncis empuk serok neh. Kuwi dhewe mie karo kentang. Gubus ulet sampe sat. Ya. Rusak pawon ambune kaya wedhus kabeh. Ini iwake renek. Wah, akhirnya segone entek ya asal-asal undangan bodho teko. Undangan jam 7 jam 8 nglumpuk kiyene takok. Le, undangane teko kabeh rung. Mun, Yai. Lah delegasi penenan mawon. Nggih dipun lekasi kalih alon-alon ngantos wingking. Muga mburi segone entek iki asal. Ngene tenaun sakderenge tahlil delegasi nyun sewu, nyun khataman riyen. Wataman mari tambah tahlil. Tahlil mari piye nek ngantos kedap tambah manakib. Iya itu kan genduran sego saungkus delok wataman. Tahlilan manakiban bar 10:30. Mburi sego digerubuk. Daya-daya ndang mateng. Sing lewang ngomong, "Nur, nyapa? Engko dudu aja diinget lho ya. Engko segone cek panas, engko malah manget-manget." Nggih. Weh, sego ditokne kuwe meluk, nek ndak mateng gebanteran geni. Lho. Duduh soki bok-bok. Ya. Lungne ngarep. Baik. Babat rong iris saya diciduk kaya nguber maling. Lho yo. Ciduk rene mlayu rono. Jegal kono mlayu rene. Sendok ndelesep ing sar sendok, diangkat kena gobes. Tunggu pengmu. Undangan tuwak-tuwak wah teng gegek kabeh. Ndak sumbut kok kan. Sing kaya ngene coba nyanyi krungu. Selamatan. Ora kuat kandangmu kayu ora usah undang akeh. Tapi sing dikirim wong tuamu sing pokro ya. Wong tuamu ndak keselawatan gubis ya. Ngomong apa to jane? Iso ngono kuwi pokoke.
Lah kowe tak jekne Arab ya ora paham, aku ya ora apal kok. Ya padha ae to. Ini birru walidakum tabarru aulah, hukum bektilah kepada orang tuamu, anak-anakmu pasti akan manut manut. Ternyata gawe manut anak harus kita amali awake dhewe bukti ning wong tuwa. Monggo kita dongaaken bareng-bareng muga-muga kabeh diparing barokah ya. Pin ya. Heri saya doakan ya selamat dunia sampai akhirat, berhasil cita-citamu, diberikan turun yang soleh dan solihah ya. Sudah sugih haji. Wong tuane dikajekne mergo kajekne enggak apa-apa. Ya. Hadirin, saya ingkang paling hormat iki Jumat to nggih. Lek lho iki lho jam 10:30 engko urung leren barang kayak bar beduk ngarit to ya. Ngarit. Nah. Lah potongane iki kaya lenthok kabeh breng ngarit to ya. Ya nggih hitungan pisan. Aku ndonga penak, Pak. Tenan mandi yo ben ora mandi yo ben pokok kasil ngono tak aku. Lah penak ngono ta ya. Hadirin. Monggo anak putu kula jenengan didongakno muga-muga diparingi wilujeng widodo kali sambikala ndekne alangan jenengan menapa nggih. Sak sampun pepanggihan dipun paring gangsar lek sandang lan pangan nggih Pak nggih. Selamat tutuk lek nunggu anak putune nggih. Sok mati kabeh husnul khatimah bismillah wa bi rahmatillah wa bi syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumul Fatihah. Kusanilah mempelai berdua Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'ti wa fi majidah. Ya Rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa ali mustaqim. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Rabbana fil lana wa li walidina warhamna kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Fattah ya Alim ya Razzaq Karim. Nas'alu bi'idnika ya Allah wa bihaqqi nabiyika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'ah antak dia hajatana ya Allah salamatan fid dini wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lahuma Allahumma barik lahuma Allahumma barik lahuma fi ilmihima wa fi umrihima wa fi rizqihima wa dzurriyyatihima innaka ala kulli syai'in qadir ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Makaten Bapak Ibu nggih santawis nggih dinten Jumat nggih ora kesusu-susu mosok sakmene presro akeh ya. Kuwi dinggi angel ramok nggih. Muga-muga Allah paring ridho wonten nggih. Sikum bi ibadah wa nafsi bi taqwa faqat fazal muttaqun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.